Ya kita ngalir, saya ora ora sih ngalir iki, Mas. Ngene. Ayo. Iki koyo jaluk lho iki kan. Delok prepare. Yo lagi mabrak ini, ayo Sal. Ya, berak. Berak. Itu saya berak. Ngomong berak. Itu kok berak. Ini enggak. Lah arti cat to ya kurepno bener kurepno. Lah, dapat kerang Pak ya. Ora usah lah kau kurep. Ya ngerpodo kaya bisa tumpukan podo kotak. Murah bar. Iya iki murah. Kita ini berak loh. Halo Mas. Berak. Ndelok wong buruh. Apa ki? Wartawan yo. Enaknya berak lho ini ono. Enaknya berak. Ora gone bakal solar mangano. Li, Mau Mas. kono ngawur iki ora tawani ya. Lah kumpul sih tok. Salah jalan semua kayak Ini gambar apa? Beli. Hei, gambar untuk gajah ini. sana dulu ya. Gambar gajah ya. Jerman dua aku dari sana. Karek mbuang. Larang guys sing selikur. Hah? 18. Iya. Eh, Kudune yo iki. nah 15. 15. Disane. 18 to gajah iki. Mbah. Kayak piye lah ngekak samping. Ya apa? Lah iya. Cekong iki. Masih nyuruh basel karo. Hah? Bisa santer jero iki. Kowe ngoten to. Jero ya mek ngono tok iki. Jero ya mek njlondang ngono kuwi. Paling iki rono ngono kek bolong pinggir wae. Mek anak sekatean tok lho. Ngeplang. Apa-apa. Lah nyatu yo triplek kira 250-an. Kayak tiga, lagi kan pokok. Iki ya udah nek banyu. Dampret semangat mau sareng ramene acarane. Biasane mlipir ae.